Wes awake dhewe urip ning donya kula pesen sitok Islame aja ucul. Mergo nyapa? Islam itu nikmat yang paling agung. Dawuh Kanjeng Nabi, enek nikmat sing ora diwehni sembarang wong, enek nikmat sing mek diwehni ngene wong sing dicintai. Napa Kanjeng Nabi? Nikmat Islam. Lek sugih bat Islam diwehi, non muslim diwehi. Jabatan tinggi muslim diwehi, non muslim diwehi. Toko gede muslim diwehi, non muslim diwehi. Tapi lek enek nikmat sitok jenenge nikmat beragama Islam iki sing diwehi mek wong-wong sing dicintai Allah. Kok enek wong slumbung mati beragama Islam, berarti dia mati dalam keadaan dicintai Allah. Mula Kanjeng Nabi dawuh man dakhalal Islam dakhalal jannah. Sapa sing mlebu Islam mesti mlebu swarga. Wis. Iki modal sing paling gede iki. Piye? Budal apa ya? Cek muni nak duwe modal. Longke. Mula besok tengah akhirat enek man lam ya'mal khairan qattu. Enek uang ning donya ini gak tau nglakoni kebaikan blas. Akhirnya besok nang akhirat karo Allah dintasne kon neraka. Malaikat protes, "Gusti, wong niku nalikane ning donya gak tau nglakoni kebaikan blas. Kok jenengan tasne kon neraka?" Akhirnya Allah dawuh, "Kat deloken dodone." Lha kok ning dodone iki ada satu kalimat la ilaha illallah. Kat iki mbiyen tau Islam. Mula Quran dawuh wala tamutunna illa wa antum muslimun. Wong slumbung aja pisan-pisan mati kejaba netepi agama Islam. Niki Pak Mudin tak peseni jenengan ngekrorne wong mati ora usah ndaki-ndaki. Niki jenazah kula semerep lahir Islam, sakniki sedo Islam. Allah dawuh, manusa kabeh awakmu aja pisan-pisan mati kejaba netepi agama Islam. Tiang niki mati netepi agama Islam. Sae napa awon? Ora usah ndaki-ndaki kadang ngono enggak usah. Pokok lahir Islam, mati Islam berarti sah. Sae ngoten. Anu lah maklumat tapi tukang glegeken elek tapi kan matine Islam. Tapi tukang ondolan tapi kan matine Islam. Ada nikmat lagi sing kena kebanggaan ketika kita mati, jenenge anak solih. Anak soleh niku manfaat sing paling utama bukan ketika hidup, Pak. Anak soleh niku dadi nikmati kula karo panjenengan ketika kita sudah mati. Mula redaksine hadis iza mata ibnu adama ing qata'a amaluhu. Anak Adam ki lek wis mati, lho lak mati to. Niku semua amalnya terputus, salate terputus, zakate terputus, ora iso nglakoni kok, wis ora iso ngamal kok. Ning enek sing panggah gak terputus apa? Anak soleh. Jadi anak niku aset kita setelah kita meninggal. Mula tak atur nih, anak iki dadi kebanggaane manusa nang donya, anak iki dadi kebanggaane manusa nang akhirat. Akeh wong slumbung nang donya bangga karo anak, akeh wong slumbung besok nang akhirat slamet ya mergo anak. Mula bolak-balik tak atur nih, awake dhewe iki dikongkon rabi, gletek petel iki ben duwe anak kuwi lho. Mula tujuan pernikahan itu yang paling utama. Lin nikahi fawaid wa azamu wa talabul walad. Nikahi paedahe akeh, sing paling gede ben duwe anak. Mula Kanjeng Nabi dawuh tanakahu tanasaluhe wong slumbung, ayo padha rabi, lek wis rabi gek duwe anak. Mula Kanjeng Nabi lek merintahne wong lanang kon rabi golek wong wedok sing tipene alwalud. Alwalud ki maknane golteng, lek disenggol gampang. Wong wedok kulite ireng tapi metengan kuwi luwih mending tinimbang kulite putih tapi nak iso meteng. Lho niki apa gambaran sampean iki didorong kon punya anak. Mula Kanjeng Nabi mboten, mula Allah mengapresiasi wong meteng iki ganjarane gede lho, Bu. Ndi anak wong wedok meteng pendak bengi oleh ganjarane tahajud tanpa tahajudan, pendak awan oleh ganjarane poso tanpa poso. Pokok meteng. Yo meteng nggih. Lho kok mboten. Lho kok enak wong slumbung meteng kok sedo niku insyaallah sedo syahid lho.
Mergo lek sedone bengi berarti sedo pas tahajudan, lek sedone awan sedo dalam keadaan puasa. Pokok tuh meteng nggih. Bapak-bapak batin yo koyok ngono kuwi ganjarane wong meteng, penak dadi wong wedok. Kuwi ganjarane sing meteng, Pak. Luwih gedhe neh ganjarane sing ngetengi. Mulai kok bar pengajian tulung ibuke cah-cah, Bu, nyapa ya meteng. Mulai bojomu takon, Bu sing ngaji sapa Pak Lukman? Apa judule? Mulai tetekane wong wedok cerdas ki metengan. Ngono lho. Lah nyapa jenengan kon meteng ben duwe? Lah anak ki lho sing ngangkat derajate wong tuwek engko anak. Ora trimo nang akhirat tok. Ning donya lho akeh wong ki seneng gara-gara anak, terhormat mergo anak. Sampeyan duwe anak dadi MC ki lho, poh. Tenan Mas, ki cara ibuke sama nenek seneng ibumu. Sandi iki dijawili, "Yuyu apa MC ini lho sapa?" Anakku. Ning slumbunge ora enek sing iso dadi MC kejaba. Acara apa MC ini mesti ngene iki cara ibumu enek dipoto awakmu. Terus diunggah ning grup RT. Sapa to yo kuwi anak? Iso sampean ngene iki dipoto terus baru nge status. Berlinang air mataku malam hari ini melihat anakku menjadi Woi yang ngono nduk le, ngono kuwi mbokmu ya suweneng lho. Woi Jawi iki lho yu sing kae sing vokale kae. Nyapa kae sing vokal. Anak iki tenan. Kadang sepele ning slumbung lho Pak Lurah ngenekne lomba grakoti kerupuk ngene lho. Agustusan anakmu sing menang becek kok ceritane, rewang kok ceritane, pengajian kok ceritane. Krungu ora wingi ning kantor desanya apa nyapa anak lomba grakoti kerupuk. Lah nyapa juarane kena anakku. Alah, juara pira to? Ajeg juara 4. Lah pesertane ya mek 4. Lho anak iki tenan. Mula rasa gumun, tenan Mas polisi. Sampean iki kebanggaan orang tua lho. Sampean nang dia ibu sampean cerita, tenan anakku iki. Dadi polisi saiki dadi Babin Kamtibmas ning desa Slumbung. Mosok yo kae. Anakku kae. Alah, sing teko pengajian kae lungguh ngarep. Anakku kae Babin Kamtib anakku kae. Alah, kok kuru yo. Berarti ini Mas polisi cangkemmu lho wis sudah lho anak itu winginane teng TV One enek mbok rondo saka Lampung niku dilebokne teng TV One diundang ning TV One mergo nyapa anak mbok rondo ki duwe anak 12 sing 10 dadi dokter sing loro gak dadi dokter tapi dirabi dokter iku lho anak iki dadi kebanggaan orang tua. Bar ngoten kula diceritani kanca kula, piyambake hadir teng Brawijaya diundang kon seminar. Karena apa? Anak iki lho 12 10 dadi dokter, sing loro gak dadi dokter tapi dirabi dokter. Anak iki kebanggaan. Enek wong wedok sering mlebu TV jenenge Umi Kulsum. Lah nyapa Umi Kulsum ki mlebu TV mergo duwe anak jenenge Ayu Ting Ting. Umi Kulsum ki mulya mergo ayu. Ngapal ndelok TV kok. Manggit mulai kiai wiritan, ya ora ndelok TV barang. Aku kiai jujur ini mripatku roh wong ayu ya nah. Aku ya batin iki aja nyokong ya. Dadi anak iki jadi kebanggaan. Lho nggih. Apa meneh sampean duwe anak iso ngaji masyaallah, apa meneh iso qiraah peh, apa meneh iso khatam alfiyah. Iso paham jurumiyah imriti, iso paham alfiyah, iso paham juman, Quran wis apal, maca Quran tartil peh. Awake dhewe esuk bakal mati yu. Wong mati iki digodha karo iblis, iblis lek nggodha tenanan. Lah di saat kita akan meninggal iki perlu didampingi anak-anak sing sholih.
Lek enek wong duwe anak telu arep mati, sing siji pinter nyanyi, siji pinter puisi, sing siji pinter ngaji. Lek wong tuane arep mati sing diceluk sing pinter. Lha apa pinter nyanyi gak oleh-oleh, tapi lek mek pinter nyanyi gak pinter ngaji nelongso awake dhewe. Nduk, ayo ditunggu ibuke. Delok ante ibumu kaya ngene iki lho ambekane Senin Kamis lho, Nduk. Selasa karo Rebo wis ora ambekan, Nduk. No, ditunggoni diwacane surat Yasin mboten saged, arek tu mboten saged. Lho kowe apa gak tau ning TPQ Madin mboten? Sekolahmu SD, SMP, SMA, kuliah, gak iso maca Quran mboten. Lha kae piala sakmono kae niku juara nyanyi. Akhirnya mbok yang bekane mengkis lho kok malah disanding, lho kok kupinge dibisiki pokoke joget, ton mbokmu. Mbok langsung ay. Nduk, sampean tuh harapan orang tua, Nduk. Apa sing pinter puisi, Nduk ae ditunggoni. Ibuke diwacani surat Yasin nomor boten saged. Lah piala sakmono kae niku juara puisi. Akhirnya wong tuane arep mati lho kok malah diwacani puisi di saat nyawa di kerongkongan. Kasihan deh lu. Sing diceluk bangga sing pinter. Nduk biyen ngajimu ning di teng TPQ, terus ning Madin ning di teng Tarbiyatul Mubtadiin, terus ning di TK-ne teng mriku, MI-ne teng mriku, Sanawiyah teng mriku, Aliyah teng mriku, iso ngaji, kula pun khatam Quran berkali-kali. Anak yang pertama membisikkan di telinga kanan, Bunda, zikir Bunda. Anak yang kedua di telinga kiri, Bunda, Allah, astagfirullah, Allah. Anak yang ketiga ambil air wudhu, cari Quran, buka surat Yasin. Krono alumni Tarbiyatul Muqtadiin dengan gagahnya, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim, Yasin wal Qur'anil hakim, innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Plik, kaget. Nang dijak ngaji kok koyo layangan pedhot to wisan. Lah kok wis ngene-ngene to wisan. So aku teko ngono kok wabeh jejeg-jeg lho. Lah aku ngaji cek diluke wis do ngene wisan iki. Awas tak pling neh kowe marine. Akhirnya pling nyawani dijabut kaya rambut saka adonan roti, akhirnya lepasnya nyawa diiringi dengan zikir, dengan bacaan Quran. Akhirnya wong tuane itu dalam keadaan husnal kha. Kilo anak-anak sampean sing menghantarkan. Duwe anak ra iso ngaji, wong tuane arep mati, mlebu metu. Takoni tanggane, "Piye, Bro, mbokmu mbuh sawe men." Hendak iso ngaji ya. Mumet-mumetnya anak nek ngaji. Lah nggih arepe poso ya ning kuburan, tapi ndak tau ning Tarbiyatul Muqtadiin. Akhire menggo arit karo sapu. Yo kok kuburan iki dibesiki disaponi boro-boro kulhu falak binas diwacakne blas, tahlil blas. Mari disaponi lho kok pamit ning mboke, "Mbok, aku mulih." Mboke ning kuburan jerit minggat le. Jadi anak-anak kita itu kebanggaan. Sitok iki kena kebanggaan ketika kita sowan ning hadapan Allah, yaitu anak-anak yang solih. Ning donya iso menghantarkan orang tua husnul khotimah lek wis mati. Dawuh Kanjeng Nabi, wong lek wis mati ngamali pedhot, kejaba anak-anak panjenengan sing nglakoni kebaikan, anak-anak solih. Mergo Kanjeng Nabi dawuh amalul walid, kebaikane anak kuwi dadi kebaikane wong tuwek sing wis mati. Sampeyan ki lek deres Quran Bu, sing oleh ganjaran mboten sampeyan tok, bapak ibu jenengan sing pun sedo oleh ganjarane koyok ganjaran sampeyan. Iki jenenge anak solih. Mula wong ki lek duwe anak solih mati ki mek ketoke hakikate kaya urip. Lho wong iki lek wis mati ra iso salat lho, tapi oleh ganjarane salat nalikane jenengan duwe anak salat. Lho wong iki lek duwe anak saleh mati ki mek ketoke hakikate kaya jek urip. Lho sampean iki lek wis mati gak iso poso Ramadan, tapi lek anak sampean poso Ramadan sama oleh ganjarane poso Ramadan. Mula besok akeh wong slumbung ning alam kubur kaget, gak merasa punya kebaikan, lho kok kebaikane bertumpuk-tumpuk. Mari takoni malaikat mungkar nakir terus dijak mlaku-mlaku karo malaikat liya, "Yu, ayo melu aku teng pundi mlaku-mlaku malaikat?" "Anu mlaku-mlaku yu
Teng pundi malaikat wis ayo melu aku. Enak-enak mlaku-mlaku roh tumpukan. Malaikat napa tumpukan niku ganjaran. Ganjarane napa malaikat maca Quran. Gadane sinten tekmu. Lho. Lah kula lho mboten saged maca Quran malaikat. Iya aku ngerti yu, kowe biyen kon belajar ngaji mek playon ae. Mula sampai tuwek ra godak maca Quran lho. Lho tapi kula kon diganjarane maca Quran, anakmu sing kok tinggal nang slumbung, sregep deres Quran. Nabimu dawuh deres Qurane anakmu dadi deres Quranmu. Mula ganjarane maca Quran PN. Mlaku malih roh tumpukan niku napa malaikat ganjaran, ganjarane napa sedekah, gadani sinten tekmu. Lho. Lah kula lho pelit-pelit tiyang slumbung, ya aku ngerti. Kowe lek ditonjok kok tampan lek kon becek ra tau nyang to. Tapi kula kok diganjarane sedekah anakmu sing kok tinggal nang slumbung ahli sedekah. Enek masjid dibangun nyumbang, enek TPK dibangun nyumbang, anakmu ki nyodakoi awakmu 7 dina 40 nyatus pendak pindho pendak 1000. Anakmu kira Jumatan nglebokne dhuwit nang kotak amal, sedekah anakmu dadi sedekahmu. Mula ganjarane sedekah PN. Iki lho anak saleh. Mlaku malih roh tumpukan niku napa malaikat ganjaran, ganjaran napa kaji, gadani sinten tekmu. Lho. Lah kula lho dereng kaji malaikat, ya aku roh kowe biyen arep daftar gak sida to, duitmu kok tukokne Avanza. Lho tapi kula kok diganjarane kaji, anakmu sing kok tinggal nang slumbung beneh, kok tinggali lemah cengkal 100, awakmu mati karo anakmu diamanahne kaji. Mula ganjarane kaji PN. Lajeng nek cahaya begitu indah, malaikat kok enten cahaya napa niku? Ku yo ganjaran yu. Ganjarane napa malaikat? Salat tahajud. Gadani sinten tekmu yu. Malaikat kula iki mboten ate tahajudan malaikat. Malaikat jawab, aku roh yu. Wejane ben bengi mesti tangi to yu, tapi mek nguyuh. Adek nguyuhmu ndak cawi aku ki ya roh lho yu. Lho tapi kula kok diganjarin salat tahajud anakmu sing kok tinggal nang slumbung. Pendak bengi gak tau leren nek tahajudan. Tahajudane anakmu dadi tahajudanmu. Sampean niki lek diarani anak salih-salihah, setiap jenengan melakukan kebaikan ditransfer juga untuk orang tua panjenengan. Akhirnya wong niku dengan memberanikan diri matur, lho malaikat kok kabeh-kabeh ganjaran nyuwun pirsa, dosa kula teng pundi? Malaikat jawab, dosamu entek jik. Lho kok saged malaikat bolak-balik anakmu. Anakmu ning sing nang slumbung pendak bar salat nangis. Ngerengek jaluk donga nang Allah, Allahumma gfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani. Ya Allah panjenengan ngapura dosa kula, panjenengan ngapura dosa bapak ibu kula. Ya Allah kasihani bapak ibu kula, sayangi bapak ibu kula. Kados piyambake sayang dateng kula di saat kula tasih alit. Akhire dosamu entek yu mergo anakmu terus njaluk ning ngapura. Ki lho anake. Mula aku didhawuhi Allah kon ngejak mlaku-mlaku awakmu omong kon pinarak nang kae. Lho napa nika malaikat? Ya kae jenenge Raudhatun min Riyadil Jinan. Ya kae jenenge taman dari beberapa taman surga. Pinarak nang kono entenono sampai besok dina Masya Allah. Penting napa mboten ngaji, Bu? Wis bene awake dhewe ra pinter ngaji, sing penting anak-anake pinter ngaji. Orang tua hebat, orang tua yang mampu melahirkan anak-anak hebat. Wis awake dhewe bodho, wis kok awake dhewe anak-anake ndak bodho. Soale sampeyan dilebokne kelas neh diulang ya wis angel. Wis saiki sing penting ngragati anake ngaji ae. Ganjarane sampeyan wis padha. Tenan lho sampeyan dijak ngaji wis uwange lha uteke wis kakean centelan kok. Kene enek BRI, kredit sepeda motor, jilbab ra lunas-lunas. Lah jari niate salat subuh rakaat ini panggah roke ngatini. Wis biane ragati anak-anake, sing penting anak-anake salihah. Sok lek wis kiamat. Iki lho pentingnya anak malih. Jangan takut karo kematian. Pokok anak-anake salihah. Dawuh Kanjeng Nabi inna tifla yajurru bi abawil jannah. Anak iki sok lek mlebu swarga batek wong tuwa loro iki. Anak tidak akan masuk surga kecuali dengan orang yang di dunia nih kangelan ngeragati, kangelan ngopeni. Wonten kitab diceritakne besok enten lari mlebu swarga, teko lawangi swarga ki kok mandeg jegrek to. Mandeg jegrek. Teko mboten mlebet swarga, eruh nikmate swarga ki durung kepencut. Mek lingu nyawang swarga karo malaikat dijawil. Nyapa iki? Malaikat bapak ibu teng pundi? Ya Allah.
Anak ki lek mlebu swarga sing ditakoni bapak ibu. Mulai Imam Al-Ghazali cerita besok enten lari digiring mlebu swarga teko lawange swarga kabeh mandeg jegrek. Ora gelem mlebu, malaikat dawuh, "Hoi, udkhulul jannah." Mlebu swarga, mlebu swarga. "Hoi, udkhulul jannah." Mboten malaikat. Mlebu swarga mboten. Lah nyapa kula mboten mlebu swarga kejaba kali bapak ibu kula. Lah kowe ning kene nyapa ngrantos bapak ibu kula. Malaikat matur, "Ora iso le, ora iso. Ngejak wong tuamu ora iso, wong tuamu ora padha karo awakmu. Awakmu dadi anak soleh, bapakmu gak soleh, ibumu gak solihah. Kowe dadi anak ahli ibadah, bapak ibumu ora patek sregep ibadah, ora padha. Kowe dadi anak jujur, bapak ibumu ora jujur. Kowe lek ngarit isine suket tok, bapakmu suket campur semangka. Ora iso. Kowe lek rewang jujur, ibumu lek rewang mulih mesti ngentit iwak. Ora iso. Ndak kok bocah-bocah niki muni ngeten, leres malaikat. Bapak ibu kula mboten sami kalih kula. Lah terus jenengan apa mboten ngerti to lek uripe bapak ibu kula ki mek entek ge ngurusi kula. Kula niki sekolah TK, SD, SMP, SMA, kuliah. Niku sing ngragati bapak ibu kula. Kula MI Sanawiyah Aliyah, pesantren sing ngragati bapak ibu kula. Kula iso dadi anak salih, salihah malaikat niku sing kangelan bapak ibu kula. Kula disalap teng Tarbiyatul Mubtadiin, sing nyalap tiang sepah kula, sing ngragati tiang sepah kula. Kula kan mlebu swarga dhewe mboten. Saya tidak mau dikatakan anak tidak berterima kasih kepada kedua orang tua. Sering tak atur nih, sampean iki uripe lek ditotal mek entek ge ngurusi anak, nggih napa nggih? Arep turu mikir anak, tangi turu ya mikir. Sampai turu ngimpekne. Apa to sing dijaluk anak gak kok wehne, Bu? Jaluk motor lek duwe kok tukokne. Jaluk gelang kalung kok tukokne, jaluk klambi kok tukokne, jaluk jilbab kok tukokne. Apa sing dijaluk anak kok turuti pokok sampean mampu. Lek perlu nduk iling-ilingen, nyawa ki lek sing jaluk awakmu, diwehne karo wong tuamu. Tangga kula ki anake wedok mati. Nangis seminggu ndak meneng, entuk rong dina kula nglayat muni ngeten, Pak Lukman anak wedok kula ninggal. Cara nyawa kena dijolne, kula ijolne Pak Lukman, ben kula sing mati pun anak kula. Ya Allah, Nduk. Wong tuamu kelek urusahmu nyawa diwehne. Sampeyan kelek duwe anak lara gak mari-mari sampeyan wani kok yu ngijolne penyakit, wani. Sampeyan terang-terangan nang Gusti Allah, Gusti lek penyakit kena dipindah-pindah mawon penyakit anak kula teng kula. Pun anak kula sing lara ben kula sing lara. Wani napa mboten, Bu? Wani sembarang lho sing dijaluk anak kok wehne. Apa to? Sampai sendok lho kok jenenge anakmu yuk. Mangkok kok jenenge anakmu, piring kok jenenge anakmu, cowek kok jenenge anakmu. Kuwi mergo sayang apa samar ilang to yu? Samar ilang. Lho tenan. Yo, ayo kabeh jawab jujur. Saman ki lek pengajian kok entuk Nagosari loro, kok pangan apa kok mulih? Milih, Nduk. Mula sampean urip ning donya apik-apik karo bapak ibumu. Bapak ibumu ki wong hebat, uripe mek entek ge ngurusi awakmu. Mula ibumu ki dikek penghargaan karo Allah. Kanjeng Nabi dawuh ridallah fi ridal walidain wa suhtullah fi suktil walidain. Ridone Allah dideleh nang ridone wong tuwa, Nduk. Murkane Allah dideleh murkane wong tuwa. Sampean urip ning donya lek pengin dililani Allah, golek lilane wong tuamu. Anak ki pinter kaya apa gelare tumpuk-tumpuk profesor, doktor, insinyur, MSc komplit sak wisine pisan. Tapi lek wong tua gak lilo, Allah melu mboten lilo. Mending gak duwe gelar, Nduk, mek di gelaran kloso, tapi wong tua lilo, Allah melu lilo. Sampeyan dadi wong ahli ibadah, salat mesti jamaah, derek salat istiqomah, tahajudan istiqomah, duhan istiqomah, bathuk mengecap ireng susul 28, tapi wong tua gak lilo, Allah melu mboten lilo. Tenan, Nduk, mending mijeti bapak ibumu, suwene 5 menit bapak ibumu lilo, Allah melu lilo. Donya muntek kok ge sedekah bangun masjid TPQ Madrasah Diniyah. Ahli sedekah wong tua gak lilo, Allah melu mboten lilo. Mending nukoni cenil bapak ibu muntek 2.500, bapak ibumu lilo, Allah melu lilo. Sampeyan dadi pejabat, dadi lurah, dadi camat, bupati, gubernur, lek perlu ganteni Pak Prabowo dadi presiden, lek wong tua gak lilo, Allah melu mboten. Mending ngapunten, Nduk, dadi tukang golek rosokan, tapi wong tua lilo, Allah melu. Gondelo omongane Pak Lukman, sok lek rabi aja golek gandenge, Nduk.
golek lilane bapak ibumu. Pacarmu ganteng, wong tuamu gak lilo, Allah melu gak lilo. Kowe demen karo solikin, tapi bapak ibumu gak lilo, ojo kok terus nduk. Kowe jatuh cinta, berjanji sehidup semati karo solikin, tapi wong tuamu gak lilo, ojo kok terus nduk. Allah melu gak lilo, kok wong tuamu demen karo solekan, milih solekan nduk. Duh tenan, duh saiki anak iki wong tuwake jek jenggereng ora dipamiti kok. Kowe janji karo solikin sehidup semati, tapi bapakmu ibu milih solekan, milih solekan do. Kowe rabi karo solikin, wong tuamu gak lilo, Allah gak lilo, lek kok terus di gak barokah. Kowe karo solekan gak seneng, tapi wong tuamu lilo, Allah melu lilo do. Nah dulu Pak Lukman solekan ora patek ganteng, kasih ganteng solikin do, ganteng karo ora ki mek masalah lampu. Angger lampune kok pateni nduk, solekan karo solikin padha. Ngene iki lek ra digenahne ngono iki ya. Nggih napa nggih, Bu? Nggih sakniki kathah to, anake rabi wong tuane ra dipamiti akeh to. Sehingga wong tuwek sampe kembo, akhire wong tuwek duwe unan-unan, "Yah Pak Lukman, sakniki jamane kebo nusu, kuwi kebo goblok." Bu, anaknya diarah nih, Duk, milih solikin apa solekan? Wes, iki solikin batin, peh ajur aku. Duk, solekan ya. Bu, nuwun sewu sing bojone nyolot suwi nyolot elek, tulung lek bengi lampune dipateni. Lho tenan, mula kaya-kaya mboten mungkin lek panjenengan anak-anak panjenengan masuk surga sampean gak dijak. Akhirnya malaikat gak iso jawab. Matur dateng Allah Gusti, enten rombongan alumni Hidayatul Mubtadiin, Tarbiyatul Mubtadiin, dipinarakne swarga mboten purun. Lah nyapa? Nyuwun kalih tiyang sepah kaliye. Ya omong ana lek wong tuane ra padha pun Gusti. Lha apa alasane? Alasane mereka hebat karena kehebatan kedua orang tua. Akhirnya Allah bener, bocah-bocah kuwi duwe seragam sing nukokne bapak ibuke, duwe sepatu sing nukokne bapak ibuke. Bapak ibuke mempertaruhkan segalanya. Loh tenan Nduk. Sampeyan iki lek ngragati anak Bu, Masya Allah. Mulai sampai kadang Masya Allah enek wong tengah wengi budal nang pasar Kediri. Anak ejek ning pondok, anak ejek kuliah, ya Allah direwangi ngetek bakul sayuran, ya Allah. Tenan Bu. Kadang sampai nilai nyambut gawe golek ragat anak sampai sirah digawe sikil, sikil digawe sirah. Akhirnya malaikat muni lek mlaku piye. Ayo lek sirah digawe sikil, sikil digawe sirah terus lek mlaku piye. Akhirnya malaikat wis omong ngono pancen wong tuane sing kangelan. Omong ngono kon mlebu swarga karo wong tua loro ni. Akhirnya malaikat mandap. Bocah-bocah ngenteni kaya jenengane pripun malaikat? Malaikat muni beres yu, beres. Akhirnya karo malaikat diceluki sitok-sitok, "Rene yu, rene yu, rene Kang. Enten apa malaikat? Piro nomor HP ini bapakmu piro?" Akhirnya karo anake dikeki nomor HP, niki nomor bapak, niki nomor ibu. Akhirnya langsung karo malaikat di WhatsApp, "Kang To, dinten anak muni lawangi swarga ile." Kang To langsung muni, "Oke." Terus ibuke di WhatsApp, "Yutun, anakmu ngenteni lawangi swarga ile." Yutun langsung muni, "Yes, tarik si semongko." Akhirnya bapak karo ibuke bales teng malaikat, "Malaikat nuwun sewu, tulung di Sherlock." Akhirnya ning akhirat iki di-share. Lho rumangsamu sok ning kono ora ning HP piye? Lah nang HP piye lek petuk anak? Soale sok ning kono ki wong sak alam donya kumpul. Mulai Nabi Adam sampai Adam Malik, mulai Siti Hawa sampai Siti Selumbung. Jadi sok ini kono nek HP nduk. Ngono lho. Akhirnya terus ibuke karo bapake karo malaikat di Sherlock, akhirnya manut Sherlock kanan kiri terus ketemu karo anake, akhirnya rangkul-rangkulan karo anake, akhirnya tangan tengene anak nyekel tangan tengene bapake, tangan kiwane anak nyekel tangan tengene bundane, akhirnya juru bi abawahi hilal jannah. Akhirnya kedua orang tua ditarik menuju surgane Allah. Niku lek anak-anak kula karo panjenengan solisa
Lho lek ngono anak itu aset yang paling istimewa. Niku anak sing duwe anak soleh-solehah. Ini kena kangge kebanggaan ketika kita kembali ke hadirat Allah. Lah anak ki lek pengen apik kula tambahi 5 menit siji, kudu dijenengi sing apik. Sing rawuh mriki lek pengen duwe anak apik, pengen duwe anak soleh-solehah, langkah pertama kasih nama yang baik. Kanjeng Nabi ki dijenenge Muhammad, artinya orang yang selalu dipuji. Sing jenenge baik. Ditakoni karo wong Quraisy, "Mbah kok putu sampean jenenge Muhammad?" Mbah jawab, "Ayyuh madafis sama'i wal ard." Aku kepingin putuku selalu dipuji di langit, selalu dipuji di bumi. Muhammad itu artinya orang yang selalu dipuji. Akhirnya kabul, Rasulullah selalu dipuji di langit, selalu dipuji di bumi. Itu salah satu faktor barokah jeneng. Mula lek jenenge anak sing apik, sing dengan nama itu sampean punya harapan koyo jenenge Kanjeng Nabi. Kayak sampean bakul bakso lho yo, sampean jenenge bakso barokah. Niku harapane lek dodol bakso ben wani sampean dodol bakso jeleput. Ya ora wani, tapi lek ning anak kadang sembrono. Toko jamu mugi jodoh. Sae, harapane ben jodoh. Wani sama dodol jamu, toko jamu mugi nemen. Ora nek sing tuku jajalan. Apotek sumber waras. Sae. Taman nggih apotek Gayedi. Apotek sumber penyakit. Ora payu. Toko bangunan lancar sae. Toko bangunan seret. Ya ora payu. Mula ning Malang nek rumah sakit gawedi namanya Rumah Sakit Ben Mari. Harapane sing mertobarono mari. Apa ning Adiluweh sampean gawe Rumah Sakit Ben Mati. Lah kadang jenenge anak sembrono. Sampeyan jenenge anak ya kaya Kanjeng Nabi. Napa kudu bahasa Arab? Lek kudu sing mboten. Lek iso bahasa Arab sae. Anakmu sapa yu Sholih, Aslah, Maslah. Muhammad, Mahmud, Khumet, Abdullah, Abdul Malik, Abdul Syukur, sae. Tapi Arab oleh elek yo elek panggan. Anakmu sapa yo jenenge Tony, komplite Syaitoni. Maknane setan. Jadi pendak dhek teko kancane mlayu, setan teko. Anakmu sapa yo jenenge Mat Yadi. Bahasa apa yo Arab? Artine mbuh. Didelok ning kamus mat ki artine dawa, yadi ki maknane tangan. Maknane ngentitan. Anakmu wedok kok apik men to yu, kok celukane Zero. Oh, kae binti Hunay Zero. Bahasa apa yu? Aku wong santri yo Arab. Artine mbok. Didelok ning kamus binti ki artine anak wedok, Hunay Zero ki maknane celeng cilik. Dadi anak wedoke celeng. Kere Arab tapi maknane elek. Wes ora iso Arab Jawa ae, sing penting maknane apik. Anakmu pira yu 4, lanang apa wedok? Alhamdulillah lanang kabeh. Barepe sapa yu? Slamet. Nomor 2 untung. Nomor 3 trimo ragile bejo. Slamet, untung, trimo. Sapa gak butuh slamet? Bahasa Arab Salim. Sapa gak butuh bejo? Bahasa Arab Fauzan. Lek Arab campur Jawa penting maknane sae. Anakmu ke sapa yu jenenge? Manuto Muhammad. Celukane yu Totok. Sae to Manuto Muhammad. Lelek Manuto mak lampir elek. Selamat daro ini lho, selamat ki yo selamat, daro ini ki donya akhirat. Selamat donya, selamat. Ojo berdasarkan sejarah. Kata hari ini orang-orang menamakan anaknya karena sejarah. Krana nalikane meteng ibuke ki nukoni jajane. Karo jajan ki wah saweneng. Akhirnya anaknya lahir lanang dijenengi Jansen, artinya karo jajan. Ruwet neh wong saiki. Aja berdasarkan sejarah. Bapak sopir tukang kirim mendok ning Jakarta, ditinggal kirim mendok sing wedok babaran. Bapak sopir
Teko Ndiah, teko Klaten, Jawa Tengah. Urung teko Jakarta durung. Yah aku babaran, alhamdulillah. Lanang wedok dek lanang, alhamdulillah. Yah kon gawene jeneng karo Bu Bidan. Ndang diurusne akte, wis to jenengno aku manut. Emoh sampean bapake kok. Lah dijenengne sapa manut? Lanang. Heeh. Wis jenengno Randy ae. Lho artine apa ya? Leren ning endi-endi. Mergo bapake lha kan ruwet to ngene iki. Pas babaran iki lho Pak ning ngarep TV. Dadi sing wedok iki ora krasa. Ning ngarep TV karo ndelok TV iki lho kok metu to bayine iki. Lho kok wedok akhirnya dijenengne Novi, artine nonton. Jadi wes, lek pengen duwe apik, duwe anak apik siji jenenge si apik. Rasulullah ketika sahabat namanya gak baik diganti. Al-Maghfurlah Mbah Yai Abdul Malik, guru kula wonten Pondok Jampes niku lek enek santri anyar jenenge mboten sae diganti kali Gus Malik. Lek pengen duwe anak apik, siji dijenengne sing apik. Nomor loro, iki sing penting, diulang ilmu sing apik, wis pas anak sampean-sampean seleh kene. Hidayatul mboten, tarbiyatul muftadiin niku didik anak panjenengan menjadi baik. Ilmu agama niku penting, Nduk. May yuridillahu bi khairan yufaqihu fid din. Anak iki arep didadekne apik karo Allah, dikai seneng ngaji. Wong ki lek pengen wedi karo Allah kudu sregep ngaji. Innama yakhshallaha min ibadihil ulama. Sing wedi karo Allah ki mek wong-wong sing duwe ilmu. Anak-anak kita hari ini lek pengen takut dengan Allah kudu dibekali ilmu agama. Nduk, saiki berdasarkan data. Iling-ilingan, 10 pelajar putri di kota besar itu 6 sudah hilang keperawanannya, Pak. Sampai nilai tindak ning kutha gede kok enek cah sekolah mulih 10 niku sing 6 wis ndak perawan. Ini data. Kerusakan anak-anak kita saiki wis luar biasa. Bocah nakal ki masyaallah. Kula ki pendak malam Ahad pulang ngaji luar kota wis masuk kota Blitar, masyaallah. Bocah sepeda motoran breng-brengan wis gelut ning dalan cek usia SMP SMA ngapunten mabuk-mabukan. Kuwi anake sapa? Anake wong-wong sing ora ngaji, anak-anake wong-wong sing ndak punya ilmu agama. Mula tak peseni Pak Bu, anak sampean lek pengin istimewa mangke wis taruh ning pesantren. Saya berharap teng mriki niki enten pesantrene, Pak. Mergo anak ki lek ning pondok beda karo ning pondok. Anak ki lek ning pondok siji salate terjaga. Anakmu kok deleh omah. Perkara salat playon sampean. Tapi lek kok seleh pondok ora usah mikir salat, sampai ning kantor tenang, ning sawah tenang, nang pasar tenang. Lek perlu ibuke nang Hongkong, nang Taiwan iki lho tenang. Pokok anake ning pondok. Nomor loro anak ki lek ning pondok apa? Kluyurane terkendali. Ora lek kluyuran. Wah, bocah slumbung kok digawani motor, cekeli iki. Wis. Lho. Tapi lek ning pondok insyaallah ora, mergo ning pondok gak oleh nggawa motor, gak oleh nggawa Nih. Nomor 3 anak lek ning pondok untungnya apa? Oleh barokah dongane kiai. Sampe lek mondokne anak teng Lirboyo, sampean iki anak sampean wis didongakne karo Mbah Yai Abdul Karim. Pondok Lirboyo wis diterakati karo Masyayikh Lirboyo. Kiai-kiai Lirboyo lek malam menangis meminta kepada Allah agar lari-lari sing mondok ning kene iki dadi anak sing salih-salihah. Itu karakter kiai. Sampe nek mondokne anak sama ning Jampes, pondok Jampes wis ditirakati karo Mbah Yai Dahlan, Mbah Yai Iksan. Anak-anak sama nek ning kono wis oleh dongane kiai. Sama nek mondok nang Ploso wis ditirakati karo Mbah Yai Jazuli. Nemen-nemene awake dhewe ora ndongakne anak, kiai ndongakne anak. Lho tenan Bu. Apa meneh wong tuwane sregep ndonga diseleh pondok wis 4 sehat 5 sempurna kuwi. Ayo mon. Ora usah kaget lek enek bocah mulih kok pondok ning pondok ra tenanan, basa teko ngadiluwe dadi tokoh agama. Iki mergo enek barokah dongane kiai, Pak. Kula nembe ngaji ing Kebumen kok Kebumen ning Jogja, terus nilpun kanca kula teng Magelang, kula dipeksa kon mampir. Mondok ning Jampes biyen mek sekitar 13 wulan, ora tenanan. Saiki teng mriko iki mbangun omah entek 1 miliar romari. Mbangun masjid ning sandinge apik, dia menjadi tokoh agama dalam bidang materi, Pak. Kowe kok iso koyo ngene iki piye? Rumah saku biyen awakmu ning pondok Jampes biyen KEK, RR. Saiki kok koyo ngene. Gak ngerti Kang Lukman aku, pengen ngerti. Apa Kang Lukman? Oleh barokah dongane Kiai Malik sama. Mergo awake dhewe mondok zaman Mbah Yai Malik, awake dhewe didongakne akhire ning donya barokah.
Kula ki lek ngomong nih tenanan ning pondok Jampes ra tenanan, ngapunten kok pamer. Hari ini diundang ning ning Adiluweh iki lho. Niku mergo oleh barokah dongane kiai iki lho. Bu, ayo mon. Terakhir. Nek pengen duwe anak apik ki sing rada abot, dicontoni sing apik. Anak-anak kita ndak baik tuh karena kehilangan contoh. Lho nggih, anak iki lek wis ora mondok 24 jam ning omah, sing didelok bapak ibuke. Mula madrasatul ula pendidikan awal kini ngomah. Lah piye ki saiki ibuke ra patek jamaah, bapake ra patek jamaah, gak sregep deres Quran, gak sregep tahajudan duhan. Anak iki ruwe bapake karo ibuke dolanan. Anak ki rasa dikongkon salat. Pokok bapak ibuke salat, insyaallah anake ya. Anak-anak yang tidak salat ngapunten. Mergo awake dhewe dadi wong tuwa ya ora salat. Anak terutama gampang kelet karo ibuke. Anak iki kan kelet karo ibuke apa bapake? Sampeyan delok enek to bapake mangku anake, sitok ndak enek. Lek ibuke salat, anakmu lak melu salat, mbok penging ya ora gelem. Sampeyan salat, kalau anakmu moro nyanding, mbok kon ngalih ya mo, ngalih. Mulai gedanye Pak, moh. Ibu sholat lho, aku ya sholat. Sampeyan Allahu Akbar, anakmu melu wah. Sampeyan maca Fatihah anakmu lak mbeb sampeyan rukuk sujud salamel. Ning Adiluweh ning Slumbung aja enek wali murid gak sholat, mesakne anake. Sampeyan ku lek ndak sholat egois akan melahirkan anak-anak yang tidak sholat. Anak ora sate kongkon nutup aurat, pokok ibuke nutup aurat, anak iya nutup. Lah anak iki bener nyawangi ibuke ora tau nutup aurat. Senengane nggih celana SMS silite metu sithik. SMA silite metu akeh, kadang SMK silite metu kabeh. Lho kok iso anake diteri ning TPQ Tarbiyatul Mubtadiin kudungan brukut nutup aurat, lah malah ibuke ngenteni ora nutup aurat iki. Ibuke malah rambutnya dirimbonding disemir. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Lah kok anake diseleh ngarep ibuke numpak sekupi, kaose ketat, celanane ketat. Lek lungguh rada ndegek akhire kaose munggah, celanane mudhun, akhire katoke ketok enek tulisane RP 2000. Sing dicontokne anak ki lho apa? Tolong para dewan asatid kasih tulisan 500 meter dari sana, kawasan wali murid menutup aurat. Sekarang pondok pesantren ini wis enek tulisane ngoten niku. Mesakne anake. Yo aurate ditutup ben anake ya nutup. Lek arep melu kegiatan apa ae melu. Tapi sadurunge melu menengo 10 menit, aku lek melu ngono kae disawang anak pantes apa ora. Lek ora pantes aja melu. Lho kok enek lho ning Adiluweh malah ibuke melu karnaval karo joget ngono iki. Ibuke ning dalan ho a. Ngono ku disawang anak pantes apa ora? Kene enek ho a. Enten apa mboten? Enten. Sampeyan ya miyok. La ilaha illallah. Jadi anakmu kok suguhi ho a ngene. Aja kaget anake terus melu ho a. Lho tenan ning Blitar ibuke tukang melu karnaval. Oh anake ngentut ning mburi karo muni ibu pekok. Ibu pekok. Senam iki sapa to sing menging? Senam itu olahraga. Olahraga itu perintah agama. Tapi lek melu senam golek onggen tertutup, aja ning pinggir dalan, disawang anak pantes. Ngoten lho. Klambine ya sing longgar, aurate ya ditutup. Wis senam ning pinggir dalan, celanane ketat, kaose ketat, kodoke ketok meringis. Akhirnya budal senam anake roh langsung muni bu odokmu etok lho. Nah kayak do mulih kayak sing kesindir kayak. Kayak sing tukang kayak, woi odok etok lho. Nggih napa nggih Bu? Tenang. Oleh melu senam, tapi yo kudu golek tempat sing mending ngono lho. Anak-anak kita itu 24 jam ki nyawang. Awake dhewe ki tukaran manusiawi, Bu. Sampeyan tukaran karo bojo ki wajar, tapi lek tukaran aja ning ngarepe
Jadi anak iki bangga bapak ibu gak tahu tukaran. Contoh yang baik. Kadang bapak iki ngelokne sing wedok, kowe iki bojo pekok, Dik. Lha sing wedok ora yo muntap to, gek ning ngarepe anake. Kowe iki yo pekok lho ya. Gek anake ning sandinge akhire anake mlaku wong loro padha pekoke ngono. Wis talah, anak iki tenan nyontoh wong tuwane. Lah nggih, mula nyapa to anak-anak biyen iki sing diwedeni bapake, Mas. Mergo bapak biyen iki kena dicontoh, wong tua biyen iki keramat, Pak. Biyen bocah nakal iki mek disemantani ngene, ayo nakal, nakal. Tak omongni bapakmu. Ora sida nakal mergo bapak iki nek dicontoh gak nakal. Ayo dilanggar, dilanggar. Raja budal, tak omongni bapakmu kowe. Ora mergo bapak iki dilanggar. Adus, adus. Ora adus, tak omongni bapakmu wedi mergo bapak iki wis adus. Mula sampeyan ojo pisan-pisan ngongkon anak adus lek sampeyan durung siram, Pak, gak dadi kowe. Le siram ayah hirung siram, kok tak tua cangkemmu engko ya. Ora iso, Pak. Dong nggih. Lho biyen iki kan lho gelut, ayo terusno. Ning langgar kok gelut, ayo gelut to, gelut to. Tak omongni bapakmu kapok kowe. Wedi mergo bapake kena dicontoh gak tahu gelut. Lho nyolong jambu mudun. Mudun, ora mudun tak omongni bapakmu. Langsung mudun. Mergo bapake kena dicontoh gak tahu nyolong jambu. Bapak biyen. Lho bapak saiki ruwet, lho nyolong jambu mudun. Ora mudun tak muni bapakmu, lho kok malah muni. Sama ngomong nih, lha niku to bapakne ndur nggo kresek kuwi. Wis. Pek sampean deal kaya kula, bojoku tak omongi, Dik, anakmu lek kok keloni ra dadi salih-salihah. Lah enten apa lho, aku karo awakmu ora kena dicontoh. Lah terus pripun? Wis tene ning pondoke. Balik neh nang pondok. Basa anak kula tak dele pondok wis ora bangga karo wong tuane. Ngapunten, bangga karo ulamae, bangga karo kiyaine. Lek wis demen karo kiai, demen karo ulama, kuwi jenenge demen karo ilmu. Mergo kiai iki panggenane ilmu. Kanjeng Nabi wasiat teng Sayyidina Ali, Sayyidina Ali, kowe iki lek pengen dadi wong bejo, wa mujalasatul ulama, aja adoh karo ulama, aja adoh karo kiai. Mula lek ngono kesimpulan nek pengen di anak salih salihah, siji dijenengi sing apik, loro di pondok nih. Jangan takut sok mondok jadi opo. Mas, saya kemarin ngaji di komplek tentara di Malang. Ya Allah sing kiroah tentara, Jumatan sing imami tentara, sing khutbah tentara. Tibane akeh alumni pesantren iso dadi tentara, akeh alumni pesantren iso dadi polisi. Jangan takut, alumni pesantren dadi tentara oke, dadi polisi oke. Manusiawi sampean anake mondok sok dadi apa? Sampean mikir ekonomi ini anak pantes, sapa to sing lilo anake melarat? Tapi saya yakinkan alumni pesantren ini iso sugih. Bupati Blitar, wakil Bupati Blitar yang kemarin itu semua alumni pesantren. Bupati Malang namanya Pak Sanusi, kula sering panggil, itu alumni pesantren. Wakil Presiden Mbah Yai Ma'ruf Amin dadi wakil presiden alumni pesantren. Sama nek mondoknya anak ditakoni, "Yu, anakmu kok mondok sok dadi apa?" Jawaban, wakil presiden. Oh, ayo mon. Anu Pak Lukman, anak kula ora gelem mondok, wis nek gak gelem mondok aja dipeksa. Tapi aja kok tokne terkotar biatul mutadiin. Tetep kon ngaji ning kene. Le kowe sekolahane di SMP negeri sekolah. Le kowe ning teng SMA sekolah. Kowe sekolahane di SMA sekolah. Tapi lek bengi kowe kudu ngaji ning tarbiyatul mubtadiin. Kowe kudu cedhek karo ulama kiai tarbiyatul mubtadiin. Dadi anak jenengan ora ning pondok tapi tetap dekat dengan ulama setempat. Insyaallah akan lahir anak-anak yang salih. Wis lek pengen di anak apik dijenengi sing apik, nomor loro di pondok. Lek ora gelem mondok panggah ning tarbiyatul mubta. Kula tiap hari ngaos haflah dari sekian banyak panggenan ingkang kula sowani, sing paling megah niku teng mriki niki. Masya Allah. Hadirine ya paling kathah. Sing tukang kontainere ya paling kathah teng mriki. Paling megah kok teng mriki, Masya Allah. Niki kula ngomongne hadirine lho, ngomongne panggunge. Lek ngomongne berkate duka mengke ya. Urung genah. Ada ngenek kok sederhana ngono ki panggunge tapi berkate gawedi enek. Nggih, akeh ngono kuwi. Ketoke gawedi ngene iki mulih ra nggoni berkat ya iso iki kok.
Para hadirin, kalau kita bicara haul, satu berarti kita bicara mendoakan orang yang sudah meninggal. Wong sing wis mati niku butuh didongakni, karena doa itu bisa menjadi wasilah orang yang sudah mati itu dihentikan siksani. Mula wong sing wis mati iki kudu didongakni. Niku sing dawuh Ibnul Qayyim wonten kitabe namine Ahruh wa qad yang qati'u anhul azab bidu'ain au sadaqatin au istighfarin au sawabi hajjin au qiraatin tasilu ilaihi. Wong ning alam kubur iki iso dilereni siksane nalikane ning donya niku bidu'ain didongakne, utawa ora didongakne au bisa dakotin utawa dislameti, au istighfarin utawa dijalukne ngapura, au sawabi hajin utawa nalikane sing seda ki durung haji diamanahne kaji, au qiraatin tasilu ilaih utawa diwacane ayat-ayat Quran utawa zikir sing pahalane dikirim ning ngene sing wis mati. Jadi wong sing wis mati niku iso dilereni siksane kok ning donya didongakne, disedakoi, dijalukne ngapura utawa diwacane ayat-ayat Quran sing ganjarane dikirim ning ngene sing wis mati. Lah didongakne, dislameti utawa disedakoi, dijalukne ngapura, diwacane ayat Quran utawa zikir iki ning slumbung, nih slumbung nggih. Ning slumbung iki enek paket jenenge tahlilan. Jadi tahlilan itu paket dongakne, paket sedekah. Ning kono enek jaluk ning ngapura, enek wacan ayat Quran, enek wacan zikir. Niku jenenge tahlilan. Jadi tahlilan iki paket sing marakne iso wong ning alam kubur dilereni siksane iki tahlilan. Mergo Ibnul Qayyim dawuh didongakne, disedakoi, mriki tahlilan dikai maem napa mboten enek matnyange lho, dijaluk ning ngapura sampean delok dongane sing Imam Talin, Allahumma gfirlahu Allahumma gfirlahu ma lahum, didongakne terus diwacane ayat Quran nggih, diwacane Yasin, diwacane kulhu falak binas Fatihah akhir surat Al-Baqarah, diwacane zikir la ilaha illallah. Lho lek ngono tahlilan iki enek dalile enek. Mula wong lek wis mati iki didongakne. Mula khol niku acarane lek tahlilan. Sampun niki wau. Lho wis bener. Jadi wong mati niku lek ngomongne wong mati siji didongakne. Ngoten lho. Mula tahlilane terus nggih. Terus tahlilane diterusne. Malah enten cerita niku sepele. Enek mbok rondo niku wedok bener apa kleru lek kumuni. Enek mbok rondo wedok niku mboten duwe bojo, duwe anak umur 6 tahun. Enek bocah yatim umur 6 tahun karo ibuke ditene nang TPQ. Teko TPQ karo gurune diwulang satu kalimah, Bismillahirrahmanirrahim. Kon ngonekne niku lha ya nerokne Pak Guru. Bismillahirrahmanirrahim. Lah si bocah yatim niku nerokne. Mek gara-gara nek bocah yatim ngonekne lafaz Bismillahirrahmanirrahim, wong tuane teng alam kubur iki dilereni siksane. Mergo bocah yatim niku maca Bismillahirrahmanirrahim, Allah terus nimbali malaikat Jibril. Jibril dalem Gusti mara ning alam barzah. Omong ana malaikat sing tukang nyiksa wong ning alam kubur, kon leren lek nyiksa bapake bocah sing ngonekne kalimat Bismillahirrahmanirrahim. Lho nenten apa Gusti? Cara bahasa sekarang, aku enggak penak dadi pangeran. Kok enek bapak duwe anak. Lha kok anak iki ngonekne Bismillahirrahmanirrahim. Anak iki ngakoni lek aku ki Maha Pengasih lagi Maha Penyayang.
Anak iki lho ngarani aku ki Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Apa aku penak lah arep nyiksa bapake? Padha karo ngeten lho Bu, lurah Slumbung iki kondang. Wah, awakmu golek utangan kok ngene lurah Slumbung, mesti diwehi. Gek wong sak rawuh Pak Lurah niki. Pundi Pak Lurah? Oh Pak Lurah, wong sak Slumbung iki wis sepakat lek Pak Lurah Slumbung iki wong puwenakan lek diutangi. Lho ngono ki lek nek wong utang ngene Pak Lurah arep ora nguwehi jelas ra penak. Mergo wis kadung diarani Pak Lurah penakan. Loh, Allah wis kadung diarani lek Allah ki Maha Pengasih lagi Maha apa ya tegel arep nyiksa bapake. Padha karo wong ki sak ngadi luweh wis kondang sepakat. Kowe ngundang ngaji Pak Lukman ora gelem disangoni. Wis sepakat wong sak ngadi luweh kuwi. Lho ngono kuwi lho umpama aku ngaji ning ngadi luweh terus disangoni apa ya penak. Wong kadung Pak Lukman iki kondang lek ngaji disangoni gak gelem. Ya untunge iki lho aku iki kok gelem. Lho sampeyan iso bayangne lho maca bismillahirrahmanirrahim lho wong tuane ning alam barzah dilereni siksane. Atik wong Slumbunge ora enek sing kirim khususon khosoh bapak ibuku bismillahirrahmanirrahim gak enek. Minimal suratul mula tahlil iki wis dalile wis jelas mening. Tahlil Bu nggih. Ya arep bodho arep poso ditahlil wong tuane sing pun sida. Terus enten malih kirim arwah. Wonten mriki nggih. Kirim arwah. Apa enek dalile? Enten. Enek bapak niku ditinggal mati. Mboten enek anak ditinggal mati bapake. Lah si anak niku pelit. Ora patek gelem nyelameti wong tuane. Akhirnya suatu malam mimpi petuk bapake. Lho kok nggih dalil mimpi to? Ibnul Qayyim ki ternyata teng kitab iki sering kali ndamel dalil mimpi. Sampeyan mundhut kitab namine Ar-Ruh niku suwae niku Pak. Niku tradisine NU koyo kabeh enek ning kono niku. Ning kono ki diceritakne enek bapak niku wis mati lah anake ning donya ki pelit. Akhirnya diperimpeni lho kok nggih dalil mimpi nggih sering tak critakne. Wong mati ki rena loro, siji nyawane dijabut gak dibalekne niku jenenge mati bablas. Nomor loro nek wong mati nyawane dijabut ning bar dibalekne neh niku jenenge turu. Jadi mati ki rena loro Pak, siji nyawane dijabut ora dibalekne bablas. Nomor loro dijabut nyawane tapi bar dibalekne jenenge turu. Jadi wong turu niku mati. Mula dongane tangi turu lah. Alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin. Alhamdulillah Gusti jenengan nguripi kula malih sakwise jenengan mateni kula. Dadi wong turu ki mati. Mulane nek dawuh an-naumu akhul maut. Turu ki dulur lanange mati. Dadi wong turu ki mati. Lek nek ibu-ibu ngrungokne pengajian kok turu berarti wonge Kula nuwun sewu Bu, lek sanding sampean turu, tulung sampean ndang muni sing banter, iki diterusne apa diinepne? Mergo wonge lek sanding sampean kok teklak-tekluk, tulung ndang diwacakne surat Yasin. Mergo wonge arep jenengan niki lek mimpi berarti jenengan sare. Berarti lek jenengan sare iki berarti mati. Jenengan sare mati terus mimpi petuk wong sing wis mati. Niku berarti jenengan ketemu di alam kematian. Pinter Ibnul Qayyim. Jadi jenengan sare niku berarti jenengan sedo. Bareng ngono jenengan mimpi petuk wong tuane sing pun sedo, berarti jenengan ketemu di alam kematian. Kok jenengan mimpekne wong sing ning alam barzah kuwi seneng berarti seneng tenan. Kok jenengan mimpekne ning kono susah seneng tenan. Tulung ndang disodakoi, tulung ndang dislameti. Dan iki si bocah niki mimpi petuk bapake. Dalam mimpinya bapake muni ngene, "Le, kowe iki karo bapak mbok aja pelit-pelit men. Kowe iki lek maem le lahu gerih apa pindang,
Lek nek kucing nang sandingmu gak ketang ndase apa buntute, sedekahno nang kucing. Niatono kangge bapak, kuwi cilik kangge awakmu tapi gede kangge bapak ning alam kubur. Masyaallah. Terus jenengan dahar lawe gere, ndase kok uncalne kucing. Bismillahirrahmanirrahim, ganjarane kangge bapak ibu. Niku teka. Padahal ndas gere. Apa meneh jenengan kirim arwah. Duwite 10.000 dilebokne amplop, arwahe ditulis akeh 99. Malaikat langsung bingung ki lek ngedum piye. Ya aja 10.000 ta lah. Lho tapi 10.000 kan ditumbasnya gerih kan angsal Pak Lukman. Ya tapi lek didum wong 99 iki lho ora ya mek dilati tok. Enek to sing 10.000 terus arwahe akeh kuwi enek to? Enek to sing biasa ngono kuwi? Wonge ya teko to? Wonge biasa rada kuru ngono kuwi. Duwite 30.000 arwahe 10 niku teka ning kono. Mula awake dhewe sing seneng kirim arwah ternyata apa itu punya fadilah gede kanggene wong sing ning alam barzah. Wes kalau kita bicara khaul berarti kita bicara mendoakan orang yang sudah meninggal. Ayo awake dhewe istiqomah melu tahlilan. Sampeyan iki lek ora melu tahlilan Pak, berarti sampeyan iki lilo karo keluargane sing mun sedo. Ora mesakne karo keluargane sing pun ninggal. Mula ayo melu tahlilan. Karena tahlilan itu dawuh Ibnu Qayyim iso nglereni siksane wong ning alam kubur. Lho ngoten lho. Nomor 2 ayo awake dhewe ngenekne kirim arwah. Sing nomor 3 iki arep Ramadan ayo ziarah kubur. Ziarah kubur niku fadilah gede Pak. Sufyan bin Uyainah niku duwe misanan. Misanane niku ditinggal mati bapake. Saking susahe bapake ninggal niku mbon dina ziarah kubur Pak. Suwine suwi maune bendina ziarah kubur akhirnya saulan pisan. Mbasa saulan pisan akhirnya setengah ulan pisan. Pokok kualik to. Kualik niki berarti niki wong. Asal iki bentuwina ziarah kubur. Suwine suwi seminggu pisan. Suwine suwi setengah ulan pisan. Suwine suwi saulan pisan, suwine suwi setengah tahun pisan, akhirnya terus setahun pisan. Roh ngoten niku akhirnya balik malih ceritane Ibnu Qayyim diprimpeni petuk bapake. Le, kowe iki lho maune iki bendina ziarah ngene bapak kok suwi-suwi awakmu terus gak ngendangi bapak to. Akhirnya si bocah misanane Sufyan bin Uyainah lho. Bapak niku lek kula ziarah tengene bapak napa semerep. Lho, bapak eruh le. Bapak ki awakmu mara suweneng, ora trimo bapak le. Tangga kiwa tengene bapak ki melu seneng. Bahkan enten riwayat wong lek ziarah kubur, tanggane ki ngomongi. Terus jenengan ziarah kubur gini tiang sepah jenengan. Niku kuburan sandinge tiang sepah jenengan. Niku dudui, yo. Anakmu kan, anakmu moro kan, anakmu kan ngomongi, mana ya nek you anakmu leh mek liwat tok. Jadi ternyata wong ziarah kubur niku ternyata nyeneng nih wong sing diziarahi. Bahkan wonten sunggaling hikayah ada seorang ibu niku lara nemen, niku wasiat ning anake, le ibu urung ninggal ning, kula ibu ninggal pesene ibu mek sitok. Napa Bu? Ibu aja ditinggal dhewe. Kok lek wis ibu ninggal, ibu aja ditinggal dhewe. Si anak paham karepe nyapa? Ibuke iki njaluk lek empun sedo kudu diziarahi. Lah tenan si anak ki istiqomah ziarah kubur gene ibuke seminggu pisan pendak Kemis sore istiqomah. Bertahun-tahun akhirnya mimpi petuk ibuke takon, "Bu, pripun jenengan sakniki teng akhirat?" Alhamdulillah dosaku di ngapura kali Gusti Allah le. Lalu terus ibu pesen apa kangge kula? Sitok lek, sitok. Ibu aja kok tinggal dhewe. Tibane wong ning alam kubur niki artine apa? Diziarah niku seneng. Ngoten lho. Bahkan enek riwayat endi-endi anak gelem ziarah kubur kene wong tuane, lamun anak kuwi duwe dosa karo wong tuane di ngapura karo dosa karo wong tuane. Mula ziarah kubur arep poso niku sae. Mergo lek sampean duwe dosa karo wong tuwa niku di ngapura barokah ziarah kubur. Lah padahal bulan Ramadan itu bulan ampunan.
Man shoma ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Sapa wonge poso nang wulan Ramadan maka dosane di ngapura karo Allah. Lah Allah iki gelem ngapura dosane wong nalikane wong iki gak ndek problem, gak ndek masalah karo wong liya. Mula momentum meminta maaf niku sing apik arep Ramadan. Mergo sampean nengko lek Ramadan niku lek sampean gelem poso, dosa sampean di ngapura karo Allah. Tapi Allah gelem ngapura nalikane jenengan ki ya wis ora ndek konflik karo wong liya. Mula nalikane manusa ki istighfar ning Allah, Gusti, panjenengan ngapura dosa kula, panjenengan ngapura dosa kula. Niku malaikat ning langit mek ngene lek diangkreng kamu karo tanggamu ora gelem ngapura kok. Ora di ngapura karo pangeran. Lha kowe karo tanggamu satru kok. Lha kowe ora gelem ngapura kok. Allah ora bakal ngapura dosane wong sing wong iki satru karo wong liya. Enek kene wong satru. Wong ya kuru biasa nek satruan iki. Mula Ramadan arep teko ayo saling meminta maaf. Salah satu bentuk meminta maaf dengan orang tua yang sudah meninggal niku ziarahku. Niku ya enek sing ziarah kubur pendak arep poso tok. Lah rohmu ngono kuwi njajal delok ning ati luwe. Pendak kemis sore iki wong-wong ziarah kubur. Nah, ziarah kubur niku mula cok enek sing muni apa enek dalile. Lah wis pokok ziarah kubur ki dosane di ngapura karo wong tuane, lek di ngapura karo wong tuane engko Allah gelem ngapura. Bu, ziarah kubur nggih. Sing nomor loro, kalau kita bicara haul berarti kita bicara mendoakan orang yang sudah meninggal. Yang kedua, kalau kita bicara haul berarti kita bicara kematian. Karena haul niku memperingati dina sedane kiai. Niku haul. Lek wong biasa duduk hall, nek ning Blitar pengeling-eling. Ning mriki pengeling-eling. Nggih, dadi lek kiai kuwi hall. Kaya Mbah Yai Idris Marzuki, Mbah Yai Marzuki, Mbah Yai Abdul Karim, Mbah Yai Makhrus Lirboyo niku hall. Mbah Yai Iksan Jampes, Mbah Yai Dahlan Jampes iki hall. Ngono lho, lek wong kiai ini hall. Lek Pak Lurah barang ngono kuwi. Bang Dengke, wong biasa iki pengeling-eling, kami tuwa barang iki. Iya, guru TPQ barang iki ya. Pengeling-eling. Lah lek sing wakaf tanah iki kan yo wong hebat to. Mergo khol niku itu memperingati dina sedone kiai. Khol itu orang yang dikholi itu karena orang yang punya prestasi. Ngoten lho. Lah kiai iku dianggap orang yang punya prestasi. Lah wong sing wakaf tanah iki sing merjuang ini ki ya duwe prestasi, mula dikholi. Ngono lho. Nek ngurune ya ngeling-eling. Lha tenan nek kiai iki khol, ngoten lho. RT kok khol. Pengeling-eling. Kaya Pak Lukman barang niki ya. Hei, pengeling-eling. Sapa muni khaul iki? Kaya ngene kok dikholi, wong mulih ra disangoni ya gelo lho kok. Mulih ra digawani berkat ya gelo, digawani mek sitok ya kenyeh. Lah kok sopirku ra digawani iki piye karepe? Lho ngene iki ya ora kepara lho. Ngene iki megah ngene kadang berkate mek sitok, akhirnya gelem gak gelem ya diparu karo supire. Dia tenan, Bu. Kadang tak paru, kayak sego karo sambal goreng karo iwak. Lah ya bojoku lek ngedom kan ya bingung to. Ngono, kayak bojoku iki mesti niku mau supire angsal. Leh panggunge tok sing gedhi aku ya ngono. Lah kalau kita bicara kematian, manusia iki dawuh Kanjeng Nabi, isnani yakrahuhuma ibnu Adam. Eneng perkara loro sing diwedeni karo anak Adam. Wis eneng perkara loro, wong ki mbuh sapa wedi karo perkara loro iki. Siji yakrahul maut, siji wedi karo kematian. Wis to wong iki lek diomongne mati lak wedi. Wis to ora kiai, ora santri, ora pejabat, ora rakyat, ora wong terhormat, ora wong terjahat. Wis to lek ngomongne mati ki sapa wedi. Kenapa tuh manusia itu karo mati takut? Satu, karena kita salah mengartikan kematian.
teng benak kula karo panjenengan, teng utek kula karo panjenengan sing diarani mati niku urip ngene iki dipendhem ning jero lemah. Sing diarani mati ngene iki urip iki dipendhem ning jero lemah ngene iki lho. Mula awake dhewe iki ndek keyakinan wong mati iki dipendhem ning jero lemah, ora ning kancane peteng dedet, ora ning lawangi. Dadi wong mati iki mau wedeni. Wedi lah urip ngene iki dipendhem ning jero lemah. Mula cok enek to wong ndudah, wong gawe napa niku luwangan kuburan niku karo kancane disoting, direkam. Akhirnya sing duduk kuburan iki muni ngene, wong slumbung aja kemelelet awakmu, sok panggenmu ning kene iki lho. Niku lak ngapusi to, niku alam donya kuwi duduk alam kubur. Lha niku lak malah meden-medeni to. Dadi tukang duduk kuburan iki rumangsane wong mati ngene iki urip ngene iki diseleh ning kono. Mboten. Mula cok enek temu sholat karo masjid pujian buanter alam kubur peteng dedet ra enek kancane ra enek lawangi. Niki malah meden-medeni to. Niki aku krungu mesti tak jawab jere sapa ana jere sapa. Lha mula awake dhewe iki karo mati iki wedi mergo nyapa didoktrin lek mati iki urip ngene iki dipendhem ning jero lemah. Mula nyapa Pak wong non muslim iki karo mati kendel. Mergo wong non muslim iki ket biyen diomongi lek mati iki ketemu Tuhan Bapak di surga. Sampeyan delok wong non muslim. Mati iki ketemu Tuhan Bapak di surga. Mula Ahok iki karo mati kendel. Loh Ahok iki pernah bilang, "Saya itu tidak takut dengan kematian. Saya tetap akan membela negara ini." Karena apa? Mati itu ketemu Tuhan Bapak di surga. Clear lek wong Nasrani. Lah awake dhewe alam kubur peteng dedet ra enek kan. Lha iki lek diatur ngene wong Islam lah yo entek niki kok. Lho apa alam kubur ngoten niku sehingga kita takut karo kematian. Sering kula critakne, ada seorang bapak niku ditinggal mati anake wedok. Lah bapak iki mau sing ditinggal mati anak wedok seminggu nangis gak meneng, bendina nangis. Lah nyapa? Mergo uteke bapak iki mikir lek anake iki dipendhem ning jero lemah. Sing anak bapak iki karo nangis ngene iki, kowe iki saiki piye lho, Nduk? Gek ning kono kowe karo sapa? Gek peteng apa ora? Gek kowe iki lek adus piye? Lek ngombe piye? Lek mangan piye, Nduk? Mergo bapak iki uteke mikir lek anake iki dipendhem ning jero lemah. Akhire nangis ae seminggu akhire keturun. Saking keselelek nangis terus keturun. Mula Pak ibu-ibu sok lebaran nek njaluk klambi kok nangis sejarno Pak. Ngelak suwi-suwi. Akhirnya keturun, basa turu balik neh, mimpi petuk wong sepuh gawe jubah putih. Akhirnya diduding, "Pak, meneng, aja nangis." Dalam mimpinya, "Ayo melu aku." Akhirnya dijak mlaku karo wong sepuh niku wau. Setelah melaku berada di sebuah taman yang indah dan luas. Tang mriku niku manusa padha seneng. Bocah cilik padha guyon pluwayan ngoten niku. Karo gawa kembang api. Lah si bapak niki batin, "Lho anakku ning ndi? Bocah sakmono kae cah cilik-cilik kok anakku ndak enek." Akhire takon ngene wong sepuh niku, "Mbah, anak kula teng pundi? Ayo melu aku. Kali anakmu." Lho kok anak iki ning pojokan iki ndingkluk niki karo nangis diceluk, "Nduk." Langsung ndangak mlayu ngene bapake. Bapake ditubruk. "Ya, kula kangen kalih panjenengan ya." Bapake muni, "Aku yo kangen karo awakmu lho, Nduk. Awakmu nyapa kok ning pojokan ndingkluk ngono ki nyapa? Nyapa kowe gak melu playon guyon, gak melu guderan. Lah nyapa kembang apimu kok gak kok sumet? Lha kae lu dolanan kembang api kok gak kok sumetekmu?" Lah kok si bocah niki muni ngeten, "Yah, niki bolak-balik kula sumet, bolak-balik sumet. Tapi pendak kula sumet mati, pendak kula sumet mati." Lah nyapa, Nduk? "Ketetesan air mata panjenengan. Yah, panjenengan nangis niki tembus dateng kula teng alam barzah. Yah, enggak usah ditangisi kula. Kula niki berada di sebuah taman yang indah ya. Lah kowe nyapa gak melu guyon playon? Lah pripun kula ajeng guyon wong kula nyawang ayah teng donya susah terus. Napa enten anak seneng sementara bapak menangis? Napa wonten mboten enten ya? Ya relakan kula. Kula mboten kados sing jenengan bayangne. Ikhlaskan kula. Kula berada di sebuah taman yang indah.
Langsung bapak ngrangkul, ngono ya Nduk, ya wis lek ngono, luputku ngapura Nduk, aku lilo atas kematianmu. Langsung bapak tangi. Artinya apa? Alam kubur itu alam yang indah, tidak seperti yang kita bayangkan. Mula Kanjeng Nabi dawuh alam kubur ki raudhatun min riyadil jinan, alam kubur ki taman dari sekian banyak taman surga. Jadi wong ning alam kubur ki koyok ning alam donya, Pak. Iso ketemu karo tangga dulur kanca, iso ketemu karo wong tuwa. Mula diceritakne wong mati anyar niku begitu masuk alam kubur niku dipapak karo sing mati lawas. Jadi teng alam kubur iki tibane enek panitia pemapakan. Dadi nek wong slumbung sedo langsung mlebu gapura alam barzah, enek sing ngenteni ning kono. Lah kok sing mapak ki langsung muni assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lho yu kok sampean? Heeh. Sampean ora mati tahun 2000, aku wis 20 tahun ning alam kubur. Lah sampean kok ning kene nyapa? Mambengi kanca-kanca rapat diputusne aku kon mapak awakmu. Sampeyan ning guyu rumangsane ra tenanan iki tenanan cerita iki. Akhirnya sing mati lawas karo mati anyar iki terjadi dialog, Pak. Ya dialog ngono ki, ya omong-omongan ditakokne, piye saiki slumbung? Wah, Masya Allah yuk slumbung saiki maju yuk, masyarakat wis agamis. Wah Masya Allah lurai yo santri yuk, Masya Allah lurai lek tau ning pengajian ajeng nggawa jas yuk. Ayo jas lurai santri lurai saiki yuk. Asmane sinten Pak Lurah? Oh Pak Yudi Pranoto ki wong santri lho. Yudi Pranoto Dwi ya santri ketinggal wajahe wis ketok. Aku winginane ngaji ning Nganjuk Lurayu santri nggih jas ngono tak lem ngono iki mulih lha kok nyangoni aku to. Nyapa to sampeyan iso. Aku lu ngaji ning Kecamatan Tanjung Anom, Desa Sidoharjo. Lurae ya ngene iki muning ngono ya tak lem. Mulih ki ning kuwene dijuwut jeli aku moh tak kempit panggat dilebokne. Akhirnya tak pun betul sapa lurah basa mlebune terus tak kempit nemen malah. Lha tenan. Lha kula karo lurah, kene kan enek to desa namanya Rembang Kepuh. Niku lurahe kan wedok to. Wah, buweneh ya kuwi. Ampun. Padahal wedok. Lha Rembang Kepuh lho, lurahe wedok. Lurahe wedok. Rembang Kepuh lurahe wedok. Kuwi ngomong nyangoni aku kuwi. Lah, domo kuwi lurah wedok mosok lurah lanang kalah. Mboten Pak Lurah. Mek ramen-ramen Pak Lurah. Tenan. Mas, saiki maju Rembang Kepuh. Masya Allah. Sampeyan roh yuane pendidikan tarbiyatul mutadiin. Kowe saiki berkembang pesat. Santrine ribuan, mengayomi 5 lembaga. Masya Allah, winginane tasakuran gayeten yuk. Sing ngaji Kiai Selopuro Blitar jenenge Pak Nyai Lukman. Ya Allah, lah sampean teko-teko ya beracara ke aku terus mati. Sampai pernikahan iki ditakokne karo sing mati anu lawas iki, kae wis rabi apa urung? Kae piye? Ditakokne, Pak. Akhirnya sing mati anyar iku dijak mlaku-mlaku karo sing mati lawas. Ayo yuk mlebu. Tong mriku niku enek gazebo. Kuwatah wong teng mriku padha guderan, padha gauyon. Sing mati anyar takon, "Yu sapa kae?" Ya kae wong tuamu. Ya kae mbahmu. Ya kae tanggamu, ya kae guru-gurumu. Loh, kok padha seneng? Yastarihu min karbing syadid. Kae saiki istirahat. Mergo winginane ning donya uripe penuh masalah. Hari ini dia seneng mergo nyapa metu teko masalah. Mergo ulama ki dawuh ad-dunya niku daru ta'abalana. Donya ki panggenane kangelan, donya ki panggenane masalah. Mula Quran dawuh walal akhiratu khairul laka minal akhirat ki luwih apik tinimbang donya. Mergo donya ki panggenane masalah. Mula nek dawuh al mautu tatimun nikmah, kematianku nikmat yang sempurna. Wong lek pengen oleh nikmat sing sempurna mati. Sama nek ning donya ya wis ngene iku yo masalah tok. Urung rabi masalah, wis rabi ora duwe anak masalah, kakean anak, ora duwe duit masalah, kakean duit. Jadi sapa ora masalah? Montor siji karo montor loro masalahnya gede montor. Lho,
Sampeyan di motor loro karo motor 5, masalah gede motor 5. Omah sampean sitok karo telu, gede omah telu, omah tingkat karo ora tingkat, masalah gede omah tingkat. Uang semakin banyak hartanya, semakin tambah masalah. Malam minggu kemarin 2 minggu yang lalu, malam Ahad kula ki ngaji, wangsul iki jam 12:30. Niku masuk teng desa kecil. Teng mriku enek omah apik. Lah enek wong wedok lho jam 12:30 lah kok nutup pager to. Kula mbatin, ya ngono kuwi Mbak, omahmu ki lek pagere awakmu repot nutup. Wong slumbung lho rakyah mene iki wis turu, mergo omahe ra duwe pager. Ya para sing kacamataan iki. Tambah repot, Mbak. Lho sampean gitu, sampean iki apa tau nyucekne mobil? Lah ra ndek mobil kok. Apa tau nyervisne mobil? Lah ra duwe. Tahu apa piye sampean? Ra tau, ndak nuwe kok. Lho justru sampean ki duwe bodoh tambah masalahe. Ngoten lho. Donya ki panggenane masalah, urung rabi bingung. Jelek rabi ayem. Rabi tenan ayem peh. Masa rabi ki sing wedok kenyiye. Sembarang jaluk tasukane jilbab robani jaluk robina. Tasukane lemari S1 pintu jaluk 2 pintu, tukane 2 pintu jaluk 3 pintu. Tukane 3 pintu lho jaluk sing ndak enek pintune. Rabi 10 sasi ki sing lanang kuru lah kok setahun malah. Ngene iki donya ki ngene iki Yo. Donya ki panggenane masalah. Wong ki lek mati ngaso teko masalah. Lho tenan. Mula sampeyan urip ning donya rasa gampang iri karo tanggamu sing sugih. Tanggamu sing sugih ya ndek masalah. Ngono lho. Rumah samu tanggamu sing tumpakane pajero ki wong ayem, kuwi wong kemeng. Mula lek tanggamu numpak pajero liwat ngarepmu ki wong kemeng liwat, ki wong kemeng liwat. Tanggamu sing kok sawang ayem, demi Allah dia lagi menyelesaikan masalahnya sendiri. Ngono lho yo. Mula donya ki jerene wong slumbung sawang si kaya godhong suruh siji alus siji kasar, lek kok sawang, lek kok geget padha pahite. Dadi godhong suruh ki mek ketoke, tapi lek digeget padha. Ning donya ki mek ketoke omahe tingkat, tumpakane Camry, tumpakane Pajero ki mek ketoke. Lek perasaane padha mumete. Ngono lho yo. Urip ning donya kaya wong bal-balan, ora entuk bal masalah, entuk bal yo masalah. Ora entuk bal kon nguber bal, basa entuk bal kon ngoperne kancane. Delok lek kerenggosan wah menggeh-menggeh nguber bal. Anggit kowe entuk bal dicekel digo mulih ning slumbung, gak oleh, malah heng. Mari diuber iki lho kok dioperne to. Mari dioperne lho kok diuber neh. Lah lek kok uber nyapa kok operne. Niki wis tak usulne, wong bal-balan wong 11 tulung nggawa bal dhewe-dhewe. Wes kuwi sing kudungan-kudungan leren lah ngiri karo tanggamu sing sugih. Iya padha kemenge. Ngono lho. Hei. Urip kok ndangak, sing kok sawang ayem kaya wong mumet. Nek wong lanang karo wong wedok numpak Kijang Innova liwat sawah sore-sore. Ning sawah roh wong lanang karo wong wedok unduh sawi. Sing numpak Kijang Innova, yah deloken wong loro kae. Seneng nyawang sore-sore unduh sawi. Cara awake dhewe duwe sawah, iso nandur sawi, sore-sore iso unduh sawi. Ciri sing numpak Kijang Innova. Lah sing unduh sawi, sing wedok lho kok nyawang sing numpak Innova. Ya, deloken sore-sore ya numpak Innova. Piye cara awake dhewe duwe Innova sore-sore iso mlaku-mlaku numpak Innova. Tibakne wong loro padha kowoke iki mau. Jere sing numpak Innova sing penak sing unduh sawi, jere sing unduh sawi sing penak sing numpak. Ya ngono kuwi donya ki mek sawang sinawang. Ngono lho yo. Hei. Sampeyan iki nyawang aku penak, sing nyanyi ki lho mumet. Ben dina ditutne kuwi golongane kuwi. Dongke. Donya ki ya wis ngene iki. Mula lurah ki maknane ngelune sirah. Urung dadi lurah masalah, pas dadi lurah ya masalah, bar dadi lurah ya. Sampeyan sawang Pak Jokowi ya.
Mosak nih. Arep dadi presiden masalah, pas dadi presiden masalah, bar dadi presiden mek perkara ijazah itu beruber karo Roy Suryo kuwi. Jadi kuliah yo ijazahnya palsu padahal kuliah ning UGM, padahal rektor UGM muni asli. Roy Suryo apa gak ngengkel, mula sampean iki duwe ijazah palsu apa ora, takokno Roy Suryo. Wong sitok ijan bih mbuh karepe piye. Ya padahal dhek iki lho lagu Indonesia Raya iki yo ora apal jane. Ngono iki dadi menteri lepeh aku jan. Ya Allah, yo wis ngene iki donya iki. Nggih napa nggih? Donya wis ngene iki yo, mula lek pengen ayem mati. Lho saiki lemah ning pinggir dalan iki lho ning Slumbung iki. Saiki sak ru iki wis 20 juta. Ya apa ora? Tak ceritani ning alam kubur gratis. Piye? Mati apa ya? Oh ya. Ya lek oh ya mati ya wis ngene iki terus. Piye? Mati apa ya? Dunia iki panggenane masalah, sama nek dunia gak masalah terus. Piye? Mati apa ya? Oh ya wis ngene masalah terus awake dhewe. Wis Quran dawuh, mulai nek dawuh al mautu khairul lil mukmin. Kanjeng Nabi dawuh ngoten. Kematian itu jauh lebih baik bagi orang yang beriman. Lah jenengan ki wong iman. Ngono lho. Bu. Wong mati ki diwedeni ya teko ora diwedeni ya. Mati ki mesti loro tambah loro mesti papat, loro tambah loro mesti sama nek muni nek wong muni loro tambah loro papat wedi napa mboten? Mboten, wong barang mesti kok. Wong urip mesti mosene yuh loro tambah loro papat wedi aku wedi. Lho barang mesti kok wedi lho. Napa to yuh loro tambah loro papat lho yuh wedi aku. Wong loro tambah loro ki yo mesti papat, urip ki yo mesti. Wedi aku karo mati wedi. Lah nyapa yo loro tambah loro papat lho yo. Tuh. Oi. Piye panggah ning donya apa mati? Panggah enak ning kene. Alah. Bene ya maki masalah tok ya. Lha donya ki panggenane masalah, randi anak bingung. Jadi lek ndek anak ayem, lek ndek anak tenan ayem. Kon ngaji moh, kon sekolah moh, kon mondok moh, kon kuliah moh, kon nyambut gawe moh. Dino-dino mek glegeken. Andile abuk. Ombe apa le? Opi miyeng. Enak le, enak Bu. Ibu njaluk le, ibu kowok. Wis ngene iki lho iki. Iki ngomong le Khalik, ngomong le kematian, ngoten lho. Iki sepakat nggih kabeh wedi mati ya. Penak ning donya apa mati? Piye? Mati apa ya? Oh ya. Loh, nomor loro nyapa wedi mati. Satu, salah mengartikan kematian. Yang kedua, kita takut mati iki kadang terdoktrin karo enek dawuh wong ki lek mati nyawane dijabut kuwi larane kaya hayawan urip diklentek kulite kuwi lipat 1000 kuwi yo meden-medeni neh Pak kuwi. Lho bayangno, lho tenan lho wong mati ki larane kaya hayawan urip diklentek kulite kuwi larane cek sifat cek lipat 1000 tak duduhi. Kula duwe kitab namine Tafsir Ibnu Katsir. Niku tibakne kangge wong sing gak diiman, Pak. Lek wong gak ndiman, wo lorone tenanan. Kanggene wong mukmin, nyawa ki metu teko ragane, kuwi kaya banyu diadai plastik terus didodoh dom, dom. Cur. Gak krasa, Pak. Niku sing dawuh ulama wonten Tafsir Ibnu Katsir. Lah awake dhewe iki wong iman. Lah lek wong kafir ya ngono kuwi lah awake dhewe wong iman kok. Sama ini karo Allah percaya, karo malaikat percaya, karo Quran, karo kitab percaya, karo nabi percaya, karo kiamat percaya, karo takdiri Allah percaya. Lu wong ki lek mati, mula kanjeng Nabi dawuh al mautu khairul lil mukmin.
Kematian itu jauh lebih baik bagi orang yang beriman. Wis aja wedi. Sing nomor 3, nyapa wedi mati? Klasik jawabane. Apa? Gak duwe sangu. Gak duwe, ora duwe terus sampean bedino salat kok ge apa? Sampean bedino iki lho, bedino iki salat nggih. Salat nggih. Lah terus bedino salat lho gawe apa? Padahal dawuhe Kanjeng Nabi nyapa ta awake dhewe salat sedina sewengi ping 17 rakaat. Nggih, mergo uripe awake dhewe iki sedina sewengi 24 jam. Lah wong urip 24 jam ki rata-rata sing 7 jam gawe turu, sing 17 jam gawe melek. Lah manusa ki nglakoni dosa nalikane turu apa nalikane melek? Enek teng mriki wong turu rasan-rasan. Manusa ki nglakoni dosa nalikane melek. Lah awake dhewe ki sedina sewengi melek 17 jam, turu 7 jam. Karo Allah kongkon salat 17 rakaat. Niku karepe Allah sak rakaat iki kangge nebusi dosa sak jam. Mula wong ki lek bedina salat 5 wektu tuntas, iki dosane 17 jam selesai. Lho kok terus mati wedi iki jere gak ndek modal. Delok terus nolate kuwi ame apa? Oi. Dolekeh to. Sampeyan ki cara sedina sewengi adus ping 17, resik napa mboten? Wes, muni gak duwe modal. Sampeyan kerep sedekah nggih. Sampeyan tak critani, sok ning akhirat ki enek wong wedok nakal. Niku mlebu swarga. Mergo nyapa sedekah banyu ning kirik. Dadi enek kirik ning padang mahsyar. Kok ning padang. Enek kirik teng napa niku jenenge teng padang pasir. Teng tanah luas itu. Kirike niku mek mubeng ning sumur. Mergo ngelak tapi gak iso njukuk, Pak. Akhirnya nek wong wedok nakal liwat, sepatune dicepot, digawe nyiduk banyu, terus banyune disedekahne ning kirik. Wis sok mlebu swarga. Nek wong wedok nakal sedekah ning kirik mlebu swarga. Wong wedok nakal iki lho. PSK. Nonte. Nyenggek. Cek ra paham. Wong wedok sing nyambut gaene makan manuk. Ning Blitar enek to wong wedok nyambut gawe makan pitik enek to. Lek ngono kuwi nyambut gaene makan. Lho sedekah banyu sak gelas iki lho. Lah sampean iki lho, ya Allah 7 dina 40 nyatus pendak pisan pendak pindho nyewu pengeling-eling. Srewegep sedekah, mulutan sedekah, rejepan sedekah, arep Ramadan teko unggahan ya sampean iki duwe modal tapi rawani budal. Bedino nabung ning BRI lho sampe satpame apal. Dijak ziarah Wali Songo kok muni ranti duit iki. Yo. Piye? Budal apa uyah? Lho cik muni ranti modal. Lagi sok Ramadan pada ya poso. Man shoma Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Lho sapa sing gelem poso Ramadan dosane di ngapura lho. Lah terus digawe apa bedina kangelan iki? Apa meneh guru TPQ kok wedi lho. Sampeyan ki istimewa mergo nyapa sampeyan ki ning donya mulang barang sing paling istimewa jenenge Quran. Enek ten donya ki sing paling mulya ngarani Quran? Gak enek. Wong fadlul Quran ala sairil kalam ka fadlir rahman ala sairi khalqi. Mulyane Quran dibanding liyane Quran kuwi kaya mulyane Allah dibanding makhluke, gak sebanding. Guru sing paling istimewa guru TPQ, Pak. Mergo donya ki sing paling ampuh Quran. Ramadan iki mulya. Niku mergo Ramadan ge nurune cara Quran ki turun nang bulan Muharram, sing mulya ya Muharram. Jadi Ramadan ki keramat gandul, mulyane kegawa Quran. Lek asli Ramadan ki biasa. Tapi krana dige nurune Quran, akhirnya dadi mulya. Keramat gandul. Keramat gandul ki kaya supire kiai kuwi lho. Supire kiai kuwi keramat gandul kegawa kiyaine. Mula panitia kadang kula teko takon, "Yai supire teng pundi?" Terus tak jawab, "Kowe butuh aku apa butuh sopirku?"
Lho nyapa supire kiai ditakokne mergo iki supire kiai mulya kaya sopir kula ki biasa Bu dikongkon maem ning padha karo kiai lho padahal mek sopir lah supire kiai kok kegawa mulyane kiai kok jadi sopir kula ki biasa mulih dikai berkat padha karo berkate kiai biasa pancen supire wong tahu kula nyapal pokoknya untuk berkat kok loro kok padha iki panitia cerdas iki sitok kon wehne supire wong tahu kok padha ngono kuwi tak cekel ki rumah saku bobote padha nyo iki awakmu iki aku kula mlebu omah dibuka karo bojo kula lah kok mek segot tok lho bah kok segot tok ya Allah berarti ingkunge digawa supire lho iso sopir ki oleh ingkung kiyaine oleh sego ki lho iya mergo supire sama nek mirsani teng YouTube ana Mbah Yai Mulya namine Mbah Yai Nurul Huda Mbah Yai Nurul Huda Pondok Ploso niku kagungan enten sing dorong niku lho niku sing dorong Mbah Yai Nurul Huda ketemu Pak Prabowo sing dorong lho katut ketemu Pak Prabowo gitu Mbah Yai Nurul Huda mlebu istana iki lho sing dorong ki mlebu istana ya kegawa mulyane kiai kuwi jenenge keramat gandul Ramadan mulya iki kegawa mulyane lho malam paling mulya niki malam Lailatul Qadar ki khairum min alfi syahr lho nyapa mergo malam itu dibuat menurunkan Bu sampean jawab pertanyaan aku coba bapak wong sholat ki sing paling utama ketika berdiri apa ketika rukuk apa ketika sujud apa ketika duduk wong sholat ki sing paling mulya pas ngadeg pas rukuk pas sujud apa pas lungguh sujud jawabe mboten wong sholat ki sing paling utama pas ngadeg mergo pas ngadeg jenengan maca suratul jadi wong sholat ki paling utama ketika berdiri lek ketika sujud dia dekat dengan Allah tapi ketika berdiri dia mulia karena membaca Al-Quran enek kertas kosong niku lek dicekel kudu wudu napa mboten enek kertas kosong niku sampean cekel kudu wudu napa mboten tapi ketika kertas niku enek tulisane Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin sampai waladdallin sampai nek nyekel kertas kuwi kudu wudu mergo kertas kuwi dadi mulya mergo enek ayate Allah kertas sing jenenge Quran kae jane lak kertas biasa to tapi krono ditulisi surat Fatihah Al-Baqarah sampai An-Nas sampai nek nyekel kertas kuwi malih kudu wudu jadi nek kertas mulya ketika kertas itu dibuat nulis ayat Allah ngoten lho jadi kertas yang paling mulya niku Quran nomor loro kertas sing enek gambare Pak Karno karo Pak Hatta jenenge cuman lek nyekel ora kudu wudu tapi itu mulia karena kabeh goleki Pak Lurah goleki perangkat goleki rakyat goleki pedagang goleki petani goleki kiai goleki santri goleki kuwi lha sing gambare Pak Karno iki lho lha rumangsamu Pak Lukman Komblitar rene iki sing digoleki apa lho mulya kertas kuwi cuman beda karo Quran enek duit 1000 kertas enek duit 100.000 ya kertas sing 1000 dikai parfum wangi sing 100.000 diuyui pesing sampean milih sing wangi apa sing pesing Bu ya ranti gila iki jare duit 1000 dikai parfum wangi ya kertas duit 100.000 ya kertas diuyui pesing iki milih sing wangi apa sing pesing sapa muni diumbah kuwi mau jadi Quran itu mulia Pak jadi sampean jadi guru TPQ berbanggalah karena sampean mengajarkan sesuatu yang paling mulia enek-enek kertas sing uripe iki mek ngurusi panganan jenenge kertas minyak
Kuwi ya kertas, tapi nasibe iki jan mek ngurusi badokan. Isuk panganan, awan panganan, sore panganan, bengi panganan. Mula nek wong rewang ora patek tandang, kok mek mangan, nek kuwi rewang model kertas minyak. Dek lek mulih takokno, iki mau kertas minyak mulih apa piye ngono. Nek acara haflah kok kancane repot kok pagah mangan. Enek to? Enek to guru sing model ngono kuwi? Kancane rebyek lho kok malah nguruti nyong. Kuwi berarti kaya kertas. Anak kertas sing nasibe melas dibantingi, iki sobone pos kampling. TP ki masjid musala gak tahu. Jenenge kartu remi. Kartu remi ki ya kertas, Pak, tapi nasibe jan melas mek dibantingi. Gelek banting karo muni cuk. Jan nasibe melas janan kuwi. Enek kertas sing kaya iki, nasibe mek ngurusi reget jenenge tisu lho. Dadi kertas sing paling mulya niku jenenge Al-Qur. Aku gak iso mbayangne lek sampean duwe anak apal Quran. Wah, dodone anak sampean nek Qurane. Masyaallah. Sampeyan nek nyekel anakmu kudu wudu. Mula berbahagialah orang-orang sing duwe anak apal Quran. Dawuh Kanjeng Nabi, bocah ki apal Quran oleh derajat kenabian, kacake ora oleh wahyu. Wong lek ndek anak apal Quran sok ning akhirat dikai baju kebesaran dari surga. Wong tuane kaget terus matur, "Lho napa malaikat ngamal kula kok kaya ngeten iki anakmu apal Quran?" Mula wong iki apal Quran jasadnya utuh. Ora iso bosok lek bosok ngeneki Quran kok. Mula wong iki apal Quran ning alam kubur ora disiksa. Mergo nyapa lek disiksa ngeneki Quran. Loh, malah sampean ki lek ndek anak minimal sampean tawani, "Nduk, Le, ngapalne Quran yo. Bapak karo ibu pengen ndek anak apal Quran." Ngoten. Anak kula ki lanang loro sing barep tak tawani, "Le, bapakmu pengen ndek anak apal Quran. Sampean ngapalne Quran nggih?" Alhamdulillah jawab, "Mboten." Sing nomor loro yo ngono, "Le, masih wis ra ngapalne Quran, sampean ngapalne yo." Lho kok padha mboten. Akhire aku njuwurit sak bantere. "Piye to ki?" Ngono. Teng mriki enten lembaga tahfidz Mbah Yai. Wonten. Ah sae, putrane kon ngapalne Quran. Kon ngapal donya ki sing paling mulya Quran. Omah sing paling hebat ki omah sing digawe ndres. Dudu omah sing parkirane Pajero Rebon dudu omah sing tingkat duduk. Omah sing mulya ki omah sing sregep digawe ndres Quran. Wis ta omah panjenengan elek ritek, pokok sregep digawe ndres Quran istimewa. Sing melas ki omahe elek gak tau genderet wis ki jan remuk donya akhirat pisan. Lho tenan. Mula lek ngono wong mulang paling mulya mulang Masya Allah. Berbanggalah anak-anakku sampean wis khatmil Quran, berbanggalah ada sesuatu istimewa sampean miliki. Mula banyu sing mulya ki banyu sing diwacakne. Sampai nek ndres Quran disebulne banyu terus diunjuk harapannya ada bekas-bekas Quran dalam tubuh panjenengan. Muga-muga ning alam barzah malaikat gak wani gepuk mergo enek Qurane iki lho. Lek ndres Quran disebulne banyu. Quran iki mulya kok. Mula sampean ngidoni kertas kae ngidoni Quran haram. Ora oleh ngidoni kertas sing enek tulisane Quran, enek ayate Allah haram. Ibu-ibu biasa toh ngidoni Quran gak sadar. Lah lek ndres Quran terus arep malih ilatmu melet kae. Mula lek buka Quran aja melet. Ngene kok buka kok karo idu ki lho. Kuwi lek sampe kertase teles kena idu haram, Pak. Mergo kertas iki istimewa jenenge sampai niku lho bendina ndres Quran dadi guru Quran kok. Piye? Wani apa maunya mati? Nek dadi guru Quran ndak wani iki. Lah terus lek mulang Quran ngami apa? Apa meneh ibu-ibu bah sampeyan nek ngomongne modal kangge sangu mati, Pak. Ndi nek wong wedok ngedangne sing lanang kuwi upa sitok ganjarane sitok.
Gek piro ganjaran sampean bendina ngedangni sing lanang. Gek bojomu dilak-dilu mentang mentong, mentang mentong, mentang mentong. Ndi nek wong wedok ngumbahne klambine sing lanang sitok karo Allah dikai 2000 kebaikan. Didoakan segala makhluk sing kena sorotan srengenge ndongakne njalukne ngapura sampean. Ngumbahne klambi sitok lho, sampean oleh 2000 kebaikan. Engko bar pengajian sing lanang celuk yah rene nyapa sempakmu cepoten. Nyapa 2000 kebaikan ya. Itu ngomongin hal, ngomongin kematian. Kae iki wedi mati mergo gak duwe mo. Wis mosok tak total koyo ngene iki ya denger iya. Apa meneh modal sing istimewa apa jenenge Islam.